karo Inyong Nur Afifah Febrianti saking Politeknik Baja Tegal Prodi Teknik Informatika semester 4. Nah, mingkene Inyong arep jelasna materi tentang arsitektur komputer. Apa kuwi arsitektur komputer? Dalam hal bidang teknik komputer, arsitektur komputer duwe arti suatu ilmu sing tujuane nggo ngrancang sebuah sistem komputer. Arsitektur von Neumann atau mesin von Neumann adalah arsitektur sing digawe saking John von Neumann 1903 sampai 1957 sekebihe komputer saat dia gunakake arsitektur von Neumann. Arsitektur komputer yaitu sebuah konsep perencanaan lan struktur pengoperasian dasar saking suatu sistem komputer. Kangge pengertian lain, arsitektur komputer yaitu suatu ilmu lan seni tentang tata cara interkoneksi antara pirang-pirang jenis komponen perangkat keras atau hardware supaya bisa nglairna suatu komputer nggo keperluan fungsional, kinerja lan target duit. Struktur sistem operasi. Apa kuwi sistem operasi? Sistem operasi yaiku perangkat lunak, sistem sing mengatur sumber daya saking perangkat atos lan perangkat lunak sebagai demon kangge program komputer. Tanpa sistem operasi, pengguna ora bisa njalana program aplikasi pada komputer tersebut kecuali program booting. Sistem operasi duwe jadwalan sing sistematis, mencakup hitungan penggunaan memori, pemrosesan data, penyimpanan data, lan sumber daya liyane. Apa wae komponen sistem operasi? Komponen sistem operasi yaitu manajemen memori utama, manajemen proses, manajemen file, manajemen sistem input-output, manajemen penyimpanan sekunder, sistem jaringan, sistem proteksi, lan sistem command interpreter. Apa kuwi manajemen proses? Manajemen proses yaitu program sing arep dieksekusi sebuah proses memerlukan sumber daya tertentu kayata waktu CPU, memori, file lan perangkat input output kanggo nyelesaikna tugase. Kanggo ngatur proses sing ana sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas sing berhubungan karo manajemen proses, antara lain pembuatan lan penghapusan proses sing digawe dening user atau sistem. Keloro, andegena proses sementara lan lanjutna proses. Ketelu, nyediakena kelengkapan mekanisme kanggo sinkronisasi proses lan komunikasi proses. Apa kuwi manajemen memori utama? Manajemen memori utama yaitu sebuah array gede ukuran word atau bit nang endi setiap array tersebut nduweni alamat tertentu. Memori yaiku penyimpanan sing bisa ngakses data secara cepet sing digunakake dening CPU lan perangkat masukan atau pengeluaran. Memori yaitu perangkat penyimpan volatile. Isi memori bisa jadi hilang apabila terjadi kegagalan sistem. Kanggo ngatur memori, sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas manajemen memori, antara lain jaga lan memelihara bagian memori sing lagi digunakake lan saking sing gunakna. Memutuskan proses ning ngendi bae sing harus dipanggil nang memori jika ana ruang nang memori. Ketelu, ngalokasi kena lan
dialokasikan ruang memori jika dibutuhkan. Manajemen file. Apa kuwi manajemen file? Manajemen file yaitu informasi sing saling berhubungan wis didefinisikena dening sing gawe. Biasane file berupa program baik dalam bentuk source maupun objek lan data. Kanggo ngatur file, sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas sing berhubungan karo manajemen file, antara lain gawe lan hapus file, gawe lan hapus directory, primitif sing dukung nggo manipulasi file lan directory, pemetaan file ke memori sekunder, backup file, media penyimpanan sing stabil. Manajemen masukan atau pengeluaran. Manajemen masukan atau pengeluaran yaitu sistem operasi sing bertanggung jawab pada aktivitas sistem masukan atau pengeluaran yaitu siji sistem buffer checking, loro antarmuka device driver secara umum, sing ketelu driver kanggo device hardware tertentu. Manajemen penyimpanan sekunder. Apa kuwi manajemen penyimpanan sekunder? Manajemen penyimpanan sekunder yaitu sifatnya volatile lan terlalu cilik, nggo mengakomodasi kabeh data lan program secara permanen. Sistem komputer kudu nyediakena penyimpanan sekunder nggo backup memori utama. Beberapa sistem komputer modern. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu maning karo Inyong Nur Afifah Febrianti saking Politeknik Baja Tegal, Prodi Teknik Informatika semester 4. Nah, mingkene Inyong arep jelasna materi tentang arsitektur komputer. Apa kuwi arsitektur komputer? Dalam hal bidang teknik komputer, arsitektur komputer duwe arti suatu ilmu sing tujuane nggo ngrancang sebuah sistem komputer. Arsitektur von Neumann atau mesin von Neumann adalah arsitektur sing digawe saking John von Neumann 1903 sampai 1957 sekebehe komputer saat ieu gunakake arsitektur von Neumann. Arsitektur komputer yaitu sebuah konsep perencanaan lan struktur pengoperasian dasar saking suatu sistem komputer. Kangge pengertian lain, arsitektur komputer yaitu suatu ilmu lan seni tentang tata cara interkoneksi antara pirang-pirang jenis komponen perangkat keras atau hardware supaya bisa nglairna suatu komputer nggo keperluan fungsional, kinerja lan target duit. Struktur sistem operasi. Apa kuwi sistem operasi? Sistem operasi yaiku perangkat lunak, sistem sing mengatur sumber daya saking perangkat atos lan perangkat lunak sebagai demon kangge program komputer. Tanpa sistem operasi, pengguna ora bisa njalana program aplikasi pada komputer tersebut kecuali program booting. Sistem operasi duwe jadwalan sing sistematis, mencakup hitungan penggunaan memori, pemrosesan data, penyimpanan data, lan sumber daya liyane. Apa wae komponen sistem operasi? Komponen sistem operasi yaitu manajemen memori utama,
manajemen proses, manajemen file, manajemen sistem input-output, manajemen penyimpanan sekunder, sistem jaringan, sistem proteksi, lan sistem command interpreter. Apa kuwi manajemen proses? Manajemen proses yaitu program sing arep dieksekusi sebuah proses memerlukan sumber daya tertentu kayata waktu CPU, memori, file lan perangkat input output kanggo nyelesekna tugase. Kanggo ngatur processing ana sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas sing berhubungan karo manajemen proses, antara lain pembuatan lan penghapusan proses sing digawe dening user atau sistem. Keloro, andegena proses sementara lan lanjutna proses. Ketelu, nyediakena kelengkapan mekanisme kanggo sinkronisasi proses lan komunikasi proses. Apa kuwi manajemen memori utama? Manajemen memori utama yaitu sebuah array gede ukuran word atau bit nang endi setiap array tersebut duweni alamat tertentu. Memori yaitu penyimpanan sing bisa ngakses data secara cepet sing digunakake dening CPU lan perangkat masukan atau pengeluaran. Memori yaitu perangkat penyimpan volatile. Isi memori bisa jadi hilang apabila terjadi kegagalan sistem. Kanggo ngatur memori, sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas manajemen memori, antara lain jaga lan memelihara bagian memori sing lagi digunakake lan saking sing gunakna. Memutuskan proses ning ngendi bae sing harus dipanggil nang memori jika ana ruang nang memori. Ketelu, ngalokasikeun lan ngadealokasikan ruang memori jika dibutuhkan. Manajemen file. Apa kuwi manajemen file? Manajemen file yaitu informasi sing saling berhubungan sing wis didefinisikeun dening sing gawe. Biasane file berupa program baik dalam bentuk source maupun objek lan data. Kanggo ngatur file, sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas sing berhubungan karo manajemen file, antara lain gawe lan hapus file, gawe lan hapus directory, primitif sing dukung nggo manipulasi file lan directory, pemetaan file ke memori sekunder, backup file, media penyimpanan sing stabil. Manajemen masukan atau pengeluaran. Manajemen masukan atau pengeluaran yaitu sistem operasi sing bertanggung jawab pada aktivitas sistem masukan atau pengeluaran, yaitu siji sistem buffer checking, loro antarmuka device driver secara umum, sing ketelu driver kanggo device hardware tertentu. Manajemen penyimpanan sekunder. Apa kuwi manajemen penyimpanan sekunder? Manajemen penyimpanan sekunder yaitu sifatnya volatile lan terlalu cilik, nggo mengakomodasi kabeh data lan program secara permanen. Sistem komputer kudu nyediakeun penyimpanan sekunder nggo backup memori utama. Beberapa sistem komputer modern gunakan disk nggo media penyimpanan online baik program maupun data. Sistem operasi bertanggung jawab pada aktivitas manajemen penyimpanan sekunder
yaiku siji pengaturan ruang bebas, loro alokasi penyimpanan, telu penjadwalan disk. Sistem jaringan. Apa kuwi sistem jaringan? Sistem jaringan yaiku kumpulan proses sing ora bisa nggunakan memori atau clock bareng-bareng. Setiap proses duwe lokal memori dewek-dewek. Prosesor pada sistem dihubungake melalui jaringan komunikasi nglakokenane nggunaken protokol. Sistem terdistribusi bisa jadi user kanggo ngakses sumber daya sing beragam. Ngakses sumber daya sing bisa digunakan bareng-bareng tersebut yaiku duweni keuntungan siji ningkatna kecepatan komputasi, loro meningkatkan ketersediaan data, sing ketelu meningkatkan kehandalan sistem. Sistem proteksi yaiku sistem sing ngontrol akses kanggo program, proses atau user pada sistem maupun resource saking user. Mekanisme sistem proteksi meliputi beda kena antara pengguna sing sah lan ora sah. Sing keloro nentukna kontrol sing terganggu. Sing ketelu netapna cara nggo nglaksanakenna proteksi. Sistem command interpreter yaiku sistem sing nggo nglebokna sistem operasi nggo pernyataan kontrol sing digunakake nggo manajemen lan gawe proses penanganan masukan atau pengeluaran, manajemen penyimpanan sekunder, manajemen memori utama, akses sistem file, proteksi lan jaringan. Program sing nggo baca lan menerjemahkan pernyataan kontrol disebut command line interpreter atau shell pada Unix. Fungsine nggo njuput lan ngeksekusi pernyataan perintah selanjutnya. Struktur sistem operasi dibagi jadi loro, yakui struktur sistem operasi DOS lan struktur sistem Unix. Struktur sistem DOS yaiku struktur sing cukup apik. Sistem operasi tersebut cilik nemen, sederhana lan duweni akeh keterbatasan. Salah sijine sistem tersebut yaiku MS-DOS. MS-DOS dirancang saking uwong-uwong sing ora mikirna kepopuleran software tersebut. Sistem operasi tersebut kangge perangkat keras ora bisa go modul. Meskipun MS-DOS duwe pirang-pirang struktur antarmuka lan tingkatan fungsionalitas ora bisa terpisah secara apik. Sing terlahir yakui struktur sistem Unix. Struktur sistem Unix yaitu struktur sing fungsine nggo perangkat keras lan struktur sing terbatas. Unix dibagi loro yakui kernel lan program sistem. Kernel ana ninging sore tingkat antarmuka sistem HAL lan nang dhuwure perangkat lunak secara fisik. Kernel duwe beberapa sistem file
penjadwalan CPU, manajemen memori, lan fungsi sistem operasi liyane sing ana neng sistem call berupa fungsi sing gede pada siji file atau siji level. Program sistem duwe bantuan kernel kanggo manggil fungsi-fungsi dalam kompilasi lan manipulasi file. Matur suwun kangge materi kula. Apabila wonten kesalahan agunging pangampunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.